kan menyebut asmo Gusti Kang Murbing Tumadi, Gusti Kang Mulas, Gusti Kang Muhasih, Mugi tansah sromat tau tumanduk sagung para tamu para den para misuwu sepuh menapa dene jepuh ingkang satuhu pono ing tawas lebet ditul wilujeng siak wilujeng pemanggihan dalem mesak rencang pamutri budaya campur sari ringkes kanca dewi ingkang kaleres kapimpin panjenengan pun Roko Mas Kibli Landak dene kasuh panjenengan pun Ki Anom Narno wonten ing rekol dengan bahagian prastawa siang menilih keparang labian turwa marang suwan Marado pawet keperang panjenengipun Roko Mas Joko Lebdo Carito Nyonggo Duso ingkang sampun keparan netepi saperanganipun gesang Rejang Hernowo Supit utawi keparang nyeslamaken Kang Putra Arif Nugroho mugi putra ingkang katembun nyeslamaken dados putra ingkang dados dumateng Rama Tala Ibu tangga tepalih negari minggahipun dados dumateng agaminipun amin Allahumma amin priyagung campur sari kanca dewi wonten ing ngriku rekan Pahargan Prastawa kadhiraken Tri Wara Widiyawati ingkang kepareng manggurama katur sedaya para tamu lumantar gending langgam campursari lan ugi gambar kaabe-abeaken sinareng anugrah mandiri sinungkuyung sinareng gas audio sound system mugi sedaya para tamu sinareng tegas satutulan biskico Parno dalam tepakan setunggal buku sajugo Tri Wara Widiyawati saking kadang konco dewi tingnal buku ingkang kusbidah panjenengipun Dewi Ayu saking kadang campur sari konco dewi kepareng marak suwan Widiyawati saking laladan Jawa Timur Banyuwangi juminten kipli lebdo carito Kanca dewi wonten ing rikalodhangan pahagiran prastawa ugi sinengkuyung satunggalipun bintang tamu saking laladan Sukoharjo Makmur Widiyawati artis biduan campur sari kanca dewi saking laladan Sukoharjo Makmur gawanipun tukang saron ingkang tengah De Juni Eko Lebdo Carito tamu Tri Wara Widiyawati sampun kepareng mujud meneng wonten ing sasana panglipur mugi sedaya para tamu lenggah nyosa totolan kiskeca sinambi miyarsaken campursari kanca dhewe aja ngece sinarang kanca dhewe
Oh,